Lek jarine uwong-uwong, dina Senin iku termasuk dina sing keramat. Amarga awak dhewe kudu nglakoni kegiatan maneh sakmarine preyan Minggu. Tepak dina pertama sekolah iki, Bima ana ulangan mapel bahasa Jawi. Sedurunge ulangan mapel bahasa Jawi, Bu Guru ngekeki pangulangan materi. Ben murid-murid padha paham. Tapi pas Bu Guru ngekeki pangulangan materi, Bima katon ngelamun lan ora merhatikaken guru. Bima katon ngelamun yo uduk meng pesan tok, tapi wis meh mingguan niki. Bima kaya ngono. Gading sing delok Bima ngelamun kuwi langsung ngomong ning jelita. Apa ya Bima kira-kira iki sering ngelamun padahal biasanya dari turun nek gak ono dikontrol ini. Halo tadi tak sering dhek coba wae dhek kamu bahas. Kalau menurut Mas Bima arek gede ngono untuk nak dhewe coba dari ngomong nak gendis sapa ngerti dhek durungnya wangi. Ya tadi kamu wes. Pas waya istirahat, akhirnya Gading ngomong ning Bu Gendis soal permasalahane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gendis menawi ganggu waktu sampean kula badhe ngomong tentang Bima kira-kira iki kok rada ngelamun lan awake dadi lunglit. Sampeyan apa iso ngewangi permasalahan iki? Nah, iku nggih ningali Bima iki akhir-akhir iki ku katon beda. Ibu khawatir omane Bima ra sapa-sapa. Oke, ibu coba ngomong kali Bu Arima sapa ngerti, Bu Arima ngertos kali kondisi Bima. Nggih Bu, matur nuwun sampeyan wis ngewangi permasalahan iki. Nggih, tetep guyub nggih Mas. Nggih Bu. Matur suwun sampun peduli karo rencane. Nggih Bu, sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, repot ta sampean? Repot ta sampean, Bu? Ora, wonten apa mrene kebetan sing mrene. Biasa, anakku iku lho Bu, sampean pasti ngerti dhewe. Oh alah, Bima ta. Lah apa nih gawe ulangane arek iki? Iki lho Bu, aku mau iku krungu laporan teko Gading. Jarene Bima iki akhir-akhir iki katon beda ngono lho Bu. Kayak ra kopen, lunglit ngono iku. Piye ya carane Bu ngatasi Bima iku? Ya juga ya. Ya apa lek solusine iki gimana iku dikongkon mrene terus dipaksa gawe cerita. Kok dipaksa Bu? Masa gelem arek elak dipaksa? Ya gak ngono maksudnya Bu, maksudnya ku dikongkon mrene terus iku dikongkon gawe cerita apa permasalahannya dhek. Wis saiki Bima kongkon nang mrene sik ae lho Bu. Oh iya. Telepon ya tak telepon. Assalamualaikum. Mas Gading, Ibu nyuwun tulung ya, tolong telukaken Bima. Nggih, ten ruang guru. Sakniki nggih. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kenapa Nabil? Temu Beb, menawi ketolak. Sampun nih. Nggih. Wae ya tak mulai. Dadi ngene, ibu iki oleh laporan beberapa teko murid-murid. Iku ku jarine ku Bima ku katon ngelamun beberapa hari iki ku sering ngelamun ngono. Terus ya bukan ibu nek. Bima iki katon koyo dadi lungguh. Wonten apa sih? Wonten masalah apa? Coba cerita ibu lan Bu Gendis. Anggap ibu iki ku ibumu dhewe. Dadi ngeten Bu, kula niku akhir-akhir niki wonten masalah. Nyesel karena Nyesel perkara apa, Bim? nyesel perkara mboten wonten ibu kula kerja. Apa sing ngare sampeyan nyesel ibu? Sampeyan tau nglakoni hal apa? Kok iso nyesel ibu? Sing gare Bima nyesel niku. Assalamualaikum Bima. Lah kok kowe mrene wis ora usah nang omahku kok. Sekali apa no? Ayo kerja kelompok kowe saiki dadi kelompok dhewe males mapel secara. Penting ta emange. Nek gak penting wis sekali apa no ora usah musik urip. Untung-untungan ya kamu tak capek-capek kelompok diapri ikut tambah karuan. Wis sekali apa no ora usah nang omahku. Ayo. Awak kurang ajar.
kancane, nek ini kerja kelompok, tambah diposek kancane. Nilaimu iku lho ya opo engko, modon. Wis aku tak ngali ae. Bu, sing sabar nggih ngadepi Bima. Semoga Bima oleh hidayah, bebas kurang ajar. Bu, aja Bima ame kandhanane. Saya tak boleh teh. Bisa pulang cara mawon. Hati-hati nih dalam Apa sih? Ini aku ae. Ya apa sih? Aku juga ning mati. Ya apa tuh makanan aku? Gila juga rapat ngene pasti ibu cerita sing ora-ora ta. Alah iso ae awas yo. Nek ate kudu cerita sing aneh-aneh nang aku. Iku gak apa-apa, aja mikir sing enggak ta. Api. Alah kakek ngomong ibu-ibu. Nah, jadi koyo ngono Bu. Kula niku nyesel dadi anak sing wani kali wong tuane sing belakangan sing kurang ajar, belakangan lan wani kurang ajar kali wong tuane. Mungkin niku karma kangge kula. Sejak ngono, Bib, rapi. Ustaz, daripada terlalu nyesel ya terlalu kalau penyesalan itu mungkin Bima aku tadi wong sing luwih apik ae kayak berubah ngono dadi wong sing luwih apik. Wis saiki ku Bima ayo mulai sekarang Bima langsung mulai nang kuburan ibu. Nyaluk sepuro nak ibu. Terus Bima ku kudu yakin lek Bima iku iso berubah dadi sing luwih apik. Ojo kaya sing sebelumnya. Nggih Bu, kula bakal langsung nglakoni. Matur nuwun sampun ngrungokake cerita kula lan boten ngahakimi kula teng mriki. Ngapunten Asal Bima janji kali gendis kali rumah bakal berubah sing luwih apik milih. Nggih, siap Bu, matur nuwun. Kula balik riyen nggih. Bel mulai sekolah wis muni. Bima sing ngrungakaken bel iku langsung bersemangat gawe ninggalne area sekolah. Kaya sing diomongna ing ruang BK. Bima ora mulih ing omah, tapi Bima ing kuburane ibune. Assalamualaikum Bu, ngapunten sing kata kula dados anak sing durhaka. Ngapunten nggih Bu, kula dereng saged bahagiake wong tuwa jenengan. Ngapunten Bu, kula dados anak sing nggarai ibu susah ing donya. Saniki ibu sampun balik sing kuwasa. Saniki mboten saged kumpul kali kula. Ibu teng mriku tak dongakno mugi-mugi bahagia teng mriku. Nggih pun Bu, kula wangsul riyen. Assalamualaikum. Dino wis ganti. Bima sing ra tau rapi, saiki bener-bener katon rapi, wangi lan seger. Bisik-bisik putar sekolah, malam sekolah wela salah. Udah dorong sarapan, bersama sumraku di jalan. Sawit di tekan sekolahan, guru mulai nulis di papan. Malah aku isi ngapi kok ngene. Balik sini sok ngene keributan seneng dulu.
lumayan apik sekali. Wah, Masya Allah, Bima iki. Alhamdulillah, baik ibu dijabah kali Gusti. Oh ya tak sih bisa main robot padahal. Oleh mulut cerita, didoakan aja, mugi-mugi Bima ada duit jadi uang sing kowe apik. Semenjak Bima njaluk sepura ing ibuwe, Bima bener-bener berubah dadi wong sing luwih apik. Saiki Bima uga sering merhatekane guru nerangno, sering jawab pertanyaan saka gurune, ora seneng turuan maneh pas waya pelajaran. Selain iku, penampilane Bima uga marai pangling, amarga katon luwih rapi daripada sedurunge. Kabeh seneng ndelok Bima pelan-pelan berubah dadi wong sing luwih apik. Yen aku